majukan Google. Baris maju siap siaga, tanpa tampil kamu memberi apa? Segra ayo angkat senjata. Maju prajurit ayo pasti menang. Prajurit berbaris maju siap siaga, tanpa tampil ke muka memberi apa? siap gerak, ayo angkat senjata. Maju prajurit ayo pasti menang. As. Durnoino panalinganira lumacaring ratri
Nirangga jangganira dening Sang Dresta Jumena. Oh, lole. Blagaduk manyor-manyor Depati. Depati Harya Suman. nggih pripun Kakang Durna? Kula pun sami budal. Kurawa sampun sami budal lumarep wonten wana Kendayana. Nggih sampun. Ampun kuwatir. Sedaya sampun budal genah gayenge ora jamak-jamak. Nggih. Syukur yen ngaten. Margi. Niki pancen mundi dawuhan Prabu Duryudana supaya ngawat-awati putu kula pun Lesmana Mandra Kumara anggenipun badhe tapa wonten wana Kendayana. Gayuh wahyuning ratu. Nggih. Aning wong tapa niku laku prihatin. Kok dadak diawat-awati? Lah niku jenenge ora laku prihatin. Pun ta? Jenenganku mang manut mawon. Lesmana nika bocah sing manja, sing sajeke ora tau prihatin. Mula ya kudu diawat-awati ngono. Yen ana bebaya apa ta apa, Kurawa supaya padha sabiyantu pun monggo. Awake dhewe kudu melu ngawat-awati Depati. Oh nggih pun manut mawon monggo diawat-awati Kakang Durna. Monggo Depati. Dongeng dente si manunggal paten ana panunggul apa dosane dosa ngungku bisa Somo ojo dindak kualat lah iya bener kandamu lali sumber katiwasan kalah dalah lagi mlebu ana ing alas Kendayana mendrang kaya gandeng adeg kaya Hendra Setyaki dasar kepura nyata Kartomarma wah keparat jangkar kowe nungkak krama apa abamu kowe nganti adi bolos gelar sepaban ora urung mesti mung arep mbutek banyu bening gedhe sujanamu Setyaki ayo kowe minggira aja ngalang-alangi ngerti yo aku lan Kurawa bakal ngawati anakku Lesmana Mandra Kumara nggone topo nang alas Kendayana kene bali yo ora gelem bali tak babati wadya balamu ngerti yo aku ning kene uga ngawati angger sombo nggone topo brata wah nunggal karep parat mula kowe wae sing suminggir kowe wae sumingira ngalah gelem suminggire wis entek budine Setyaki babu arep ora minggat kok ngarepku tebak dadamu kene marganing patimu sing olina prapta lampus Kartomarma
As. Biar bersih sing tok Jaluk Barat. Mati ya. Dia. Mati tenan. Oh. Oh, canda. Baik. Iya. Ayo. Oh, dia. Dia. Oh, dia. Dia lampuh tenan. Mati. Jegal. Dian. Ngapain? Jadi jenengan iku melek napa mboten to, Man? Kena anak buahe teko koprol ngono kok. Iki ngapain? Ayo. Umume wong takon iki lak ya diwangsuli. Musuh sapa? Ketemu sapa? Lho nek yamene wis ora mikirke musuh, Man. Ketoke yo Setyaki. Nek kok saya cilik ning saya antep. Apa iya? Masa bohong kowe engko. Astuan. Kula monggo terus manggaken. Iki yang apa?
Iki Masaudawa. Kawon man. Kalah. Nggih pangestunipun kawon. Awang kalah kok jaluk pangestu iki. Pun monggo kula semangaken. Iki Kurawa sing liyane dan endi ya? Dur. Nun. Daleman. Dur sasana. Pripun man? Maju perang. Dun. Maju perang. Mungsuhe Setyaki. Dun. Mungsuhe Setyaki. Man. Kecap. Kecaman, damlin iki. Waduh. Waduh. Kowe iki ngapain? Anu wae kebeleng isit. Apa? Kebeleng isit. Ya, OTW Mas, Mas. Wibu man, dolope gayeng man. Gayeng. Wis cukup wong siji kuwi sing bengok-bengok wis seneng ora jamak aku. Oke. Ya. Duitnya dibagi, ora dibagi dhewe. Untuk jarum super barang kok mau wisan kok. Dibagi. Maju perang, Dur. Maksudnya sinten, Man? Lho. Setyaki. Sinten? Setyaki. Maksudnya Setyaki, Man. Ada kula nggih trimo mboten, Man. Ayo jalukmu sapa? Enten sinten melih? Udawa. Wah, Udawa, Man. Mestine ya kowe iki ya wani. Lah nek wani ki wani ning kula nek mboten mawon. Ketu tak trimo mundur mawon nek kuwi. Bangane sirahe loro kabeh, awake loro kabeh. Durma Gati. Ning. Daleman. Inten dawu. Maju perang. Mengcai pun cinten. Kulek mengcai pun mboten sik mboten lho, Man. Ayo musuh Setyaki. Cinten Setyaki. Setyaki, Man. Setyaki. Skip cek. Lagu Yamut. Citraksi. Maju perang. Saya mesti teman. Hah? Saya mesti teman. Setyaki karo Udawa. Iki kepiye ta? Rumangsaku nggawa Kurawa kae semene iki ora ana gunane kabeh. Apa kudu Kakang Durna? Kakang Durna. Pripate Pate? Ang mriki. Enten apa Pate? Anu sekedap lo sakit perut. Lo tak izin teng wingking riyen. Adek Kurawa sing maju meng. Sembah kula. Oh. Boten kak.
Riko mawon. Ya arep dawuh sapa meneh? Kok maju sapa meneh? Mboten Kak. Ora. Entek Kurawane ra melu kabeh. Ya. Kakang Dirna. Pripun Pate? Mriki ta, Ma. Aku lho tak terima teng mriki mawon. Kong kono sapa kene? Kong maju. Ora, Kak. Ora. Maju ore. Ora. Depate, pripun? Ndelik mriki mawon Depate. Mriki. Pun mriku mawon. Wis do mulih ketoke. Mulih. Iya. Serana wong. Pripun Depate? Lah pripun? Terus niki ajeng pripun? Kurawa ki saben gayuh apa wae kok mesti dibarengi Pandhawa ta? Nek ora dibarengi Pandhawa ya dibarengi karo wong Ndwarawati. Monggo Kurawa nek mungsuh karo Setyaki ora bakal menang. Terus pripun nek ngaten niki Kakang Durna? Putih Pate sampun. Tak kira kok ora ana gunane ngladeni Setyaki barate mung rebutan miri kothong pun mang dawuhke kalih Kurawa kon nekuk penjalin nyimpang dalan nggih Kurawa Setyaki ora perlu diayomi prayogane disingkiri wae ayo do nyimpang dalan le ingkang nedheng Mahasinga samun ngisep-sepi ning Supana nenggih putra nada ing negari Ngastina Satria ing Saroja binangun ya Raden Lesmana Mandra Kumara ya Raden Saroja Kusuma kapilarun saking praja manjing wana Krendayana amangun tapa sing semedi sedakep saluku juga eling-eling nadyan Raden Lesmana putra Nalendra nang datan ati lampah prihatin mila denya mangun tapa kaya datan mandheng pangestine krana semajrih dhateng kawontenaning wana sekedhap unjal huswa sekedhap ngombe wedang putih sarwi dahar nyamikan para dene mangke saged nuwuhaken pangaribawa ingkang wonten ing kayangan dandang mangure dados kala prawutaning Pandya Bathari Durga dawaning panggoda pangrencana anggugah denya tapa dadi gragapan Raden Lesmana mau
driya ngau-ngaungkung kanduhan rimang lirlena tanpa kanin yetan tulus mengko diahu utama Topet lae. Nanti gawe geger ning anganku dadah mangure. Jebol ana titang kang topo ana kendhaya ana ngene ora pangling. Iki kaya wong Lesmana Mandra Kumara. Hei. Iki nang alas lakone ana cewek. Ana wong wadon nek rupane kaya buta. Nang kok awake kok apike ora jame ya. Kowe iki sapa? Topet. Nadian kaya ngene iki. Kula niki widodari, kula Betari Durga Lesmana. Oh alah. Angge minta maaf Pandya Betari Durga to nggih. Nyuwun pangapunten lah mboten ngertos kok. Yen ngaten nggih bekti kula kunjuk Eyang Betari. Topet yo, Lesmana tak tompol. Bajurana wigati apa? Dere jeneng kita topo nang kene Lesmana. Eyang Betari. Gandeng kula niki anak ratu kula sesuk bakal dijunjung gumanti ratu ing Astina. Nanging kula kedah tapa riyin. Kula kedah kadunungan wahyune ratu. Mulane sampean pancen dewa sing ampuh. Kula mau tulungi Eyang. Topet ya Lesmana ya. Sejati lulus prisa apa Kang Dak? Apa Kang mbok gayo kuwi? Aja sumelang ulun bakal minangkani. Gayoke wahyu ning keprabon ning ana syarate. Topet sekirane wis sagol Lesmana. Wonten srananipun. Lah sranane banjur napa? Sranane ya kuwi rene besok bakal dumadi perang gedhe Baratayuda Jaya Binangun. Tak gayoke wahyu ning keprabon. Nek besok ya wis dumadi perang, Lesmana kudu dadi mangsane para wadya baju barat. Piye sago apa ora? Eyang perang Bratayuda niku tesih dangu. Tur niku ya durung karuan dadi nggih pun. Waton kula iso kedunungan wahyu keprabon. Kula sago yen benjang kula dados mangsane baju barat. Topet. Topet Lesmana. Sumamu disekseri jagat saisine. Yen pancen mengkono tunggen sawetara tak munggah ning Kahyangan Suralaya tak gayoke wahyu ning keprabon. Nggih matur mbah nuwun Eyang Betari. Asih oleh wahyu. Samara pamoring sukma
Sukma winayo ing sepi Sirimentong ing kalbu Obat. Nanti gawe kaget atiku jroning ulun ngambah antariksa. Sedya swaning Kayangan Suralaya lah kok dadi aku kepethuk cahya biru moyo-moyo. Monggo cahayane ya sumunar. Tejane mandher nanging kok ora mblereng iki wujude apa? Nek pancen kita bisa tata jalma mara gage kita waleo. Syawa-syawa kalepatan kula diagung pangaksaminipun Pukulun Pandya Betari Durga. Ngerti marang ulun. Lah kok kita wis ngerti marang ulun? Nggih, kula sampun ninga dhateng paduka. Pukulun sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun. Ya ra tampa ndadekke bombong tias ulun. Banjur prasaja wae kita kuwi sapa? Nggih, waleh-waleh menapa? Kula menika utusanipun Pukulun Sang Hyang Jagat Girinata. Dene kula menika sejatosipun pangeja wantahipun Wahyu Cakraning Rat Pukulun. Kita kuwi Wahyu Cakraning Rat. Yen ngono apa bener kowe sing disebut-sebut Wahyu ning Kanalendra utawa Wahyu Ratu? Nggih kasinggihan. Malah kalenggan menika sampun titiwancinipun kula kedah mandhap ing Marcapada badhe ngupadi panitisan kula. Bat. Lah kok durung sida tekan Kayangan Suralaya? Malah wis ketemu karo Wahyu Cakraning Rat iki sing tak goleki. Iki sing tak goleki tobat. Bat. Apa saja katujuh inu Cakraning Rat? Yang tak rewangi aku bakal suwaning Kayangan sejatine aku mung bakal jaluk. Mung bakal nyuwun Wahyu Cakraning Rat tak suwun supaya gelem ngomongi marang putu Lesmana. Mula ning nyatane saiki malah ketemu ana kene. Kowe manuta tak suwun supaya gelem ngomongi marang putu Lesmana. Pukulun, nyuwun pangapunten. Paduka menika dewa mestinipun sampun pono dhateng pernatan bilih Wahyu tumedhak ing Marcapada menika boten dipun boyong kalian sinten-sinten. Nanging kula dipun maringi purba wasesa utawi kamardikan amilih dhateng swarga kula. Momong dhateng jagatipun titah Marcapada. Monggo menawi sisip lan kesluru anggen kula ngomongi titah. Yakti mboten badhe saged ngruwat saking memala satemah badhe mbabar angkara gung. Nanging menawi cundhuk jumbuh lan gambuh saktine badhe ambabar katentremaning jana luka. Pramila saestu nyuwun pangapunten yen kula mboten saged minangkani Pukulun. Tobat. Ngandar-anggar. Anggit dungkur kowe kakehan gelem sing tanpa guna Cakraning Rat. Yen ora gelem ngomongi putu Lesmana apa kelakon tak ruda paripeksa. Yen ngersa paduka mekaten monggo yen saged Lah tak ruda paripeksa kowe Wahyu Cakraning Rat.
Lahing Astuna Masidam ingkang nedeng sedakep saluku juga Mahasing asamun ngisep sepining supana iki putra Ndwarawati Raden Samba Wisnubrata Raden yen ulana sepadake nggon kita semedi katon mulang ciptamu muhung angesti marang apa ingkang kita gayuh kang mangkono kaya prayoga banget lamun ulun nedya nodi marang jeneng kita. Ulun nedya njajal ngomongi marang jagat kita nanging lamun kita wis kadunungan marang ulun banjur watak kita malah anggunggung diri umuk sesongaran ngegungake dupeh dadi putra Nalendra Binathara seneng ngendak gunaning liyan kang sarta ngandelake marang kabeh kabisan kita. Ulun bakal uwal saka jagat kita. Kang mangkono bakal ulun todi. Ulun nedya mapan ana jagat kita nanging eling-elingen kabeh pitungkas ulun Raden Samba Wisnubrata. Kesatrian Paranggaruda kelakoni topo ana kene lha kok jebul lamat-lamat krungu swara kang dumeling ana ing Karna bareng aku yen to iki mau wujuding wahyu cakrane ngrat nanging wis manjing ana anggaku temah jugar nggonku topo lah dalah yen ngono wis kasembadan sing dadi sedyaku nggonku kepengin kadunungan wahyuning ratu nah bakal winardawa kamulyane Samba tedhak turasku besok uga bakal dadi ratu ana ing Nuswa Jawa. Bakal saya muncer, bakal hanjaying bawana uripe Samba. Dasare aku saiki wis kadunungan wahyuning ratu, mesti wae aku uga kasinuhan kadigdahan kang linuwih. Dasare Samba ya bagus. Sapa wae mulat karo Samba mesti bakal padha lirip. Wah, iki mengko yen aku bali ana Ndwarawati mesti bakal padha disubya-subya. Samba wis kedurungan wahyu bakal kajen ngeringan. Lan aku bakal kondang kajana priya. Sawangen Raden Samba Wisnubrata wis kadunungan wahyu cakrane ya wahyuning ratu. Raden Samba, ulun lagi wae manggon ana ing jagatmu, nanging Samba wis umuk sesongaran. Pertanda Samba ora kuat kadunuhan wahyu cakraning rat. Ulun cakraning rat uwal saka jagatmu Samba. Sang Wahyu, Sang Wahyu.
saya dalu aras api ora sorot lintang ganggu badap titi sonya madya ratri umrang kandaning pos ito karanggiwan putyaniro sang dicorong brengeng lir swaraning madu pronto manungsung sarining ngembang ler tandure Sumiler ijo raya-raya tasenggotan manten anyar Pacaran penena pimpin kuwi lonyo-lonyo menena kanggo baso tototiro bumi terbang naik pikir kemana jumatana kanggo sibuk bengko sore kumpul gede rembulane kumpul jembar galangane ya Sireping sangarku kumatos sing dalu jroning ratri dereng wonten ingkang kacarita. Amun sang Murtapati kang judul saking Brangwetan. Nadyan kaliyan megarsa gunung-gunung marandine bisa amrebawani jagat raya. Dewi tata sing aman yen dewasane nang wau kau pancen wis ngancik goro-goro. Sukra mangkara tumpamendo tete kalapa sumawar cita anggara rekodra buddha maesores patimintuna eka twitri catura panca cacapta asdana dasa ing goro-goro jagat ing wakeliran saking ngurmati mijilira parapat punokawan Lurah Semar Gareng Petrus mau Lurah Bagong yang sami gojekan madyaning ngoro-rombo alon
Ari